ya nanu ngisar karo anake mai ngaku lara anake jalali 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 teman sempurna kanca-kanca ngersake campur sari. Nah, oke. Ning di Purwakani, Truk. Purwakani apa jenang gula ning digarap nganggo kaya wingi apa jenenge? Apa ya? Aresmene nganggo origini lho. Ya Riki. Ya, yo jemenang siji sapa? Galuh. Ya. Do galuh. Jenang gula ya. Iya, belok barat. Ya. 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 Di bawah ini poran, Nduk. Oh, Yatmi iki nenek wong klasik kok rumah saku. Nah, ngangge nadane kaya iringan Deni Caknan. Ayo iki tantangan lho iki. Kaya lagu apa? Nduk, ndi wingi? Apa Nduk? Nah. Reggae, hip hop. Oh ya. Yo, mikir sisine wi. Ya oke. Sangka Orjen. Nah, kaya ral iki lho, ya. Ya, iya Mas. Ya, kaya lagune Agung sithik. Ya, yo. Awitane ngono, ya. Ya, yo. Yo, coba kaya ngapa? Yo.